Piye? Sakit apa enggak? Duduk sana. Duduk. Sakit lah, belum minta apa ya ampun, sakit apa enggak? Iya Ya, sudah. kapan-kapan AA latih lagi ya. Iya AA. Telek. Tempelkan ini tangannya dipegang di sini. Ya tahu di sini ya tahu. Anu, ini bokongnya agak diangkat bokongnya. Bokongnya wayang, bokongnya pangku. Ojo no. Oh sakit lah, belum minta apa ya ampun, sakit apa enggak? Piye? Sakit apa enggak? Duduk sana. Madep sana. Oh iya madep. Opan. Tuh. Iya loh. Wis barang wis sak nyamanmu. Ngene iki Iman kuat, Imron sing ora kuat. Oh namanya Imron. Kok jelek sekali. Besok tak ganti Dargombes. Ini Mama, ada wayang ini namanya tokoh Arjuna. Oh Arjuna. Tak ajari teknik memanah. Oh memanah itu gimana? Oh memanah itu gini ya. Memanah ini gini, ya toh? Iya. Ini gini dipegang. Dipegang. Lah ini ditarik, seret. Panahnya ditarik, panahnya dilepaskan. Dus, aduh kena niken. Begini apa? Lah kena aku loh. Nah, bisa apa enggak jajal? Dipegang. Ini caranya megang gimana? Ditempelkan ke geber, kelir, nah, ya toh? Ya. Ditempelkan ini tangannya dipegang di sini, ya toh? Di sini, ya toh? Anu, ini bokongnya agak diangkat bokongnya. Bokongnya wayang, bokongnya wayang. Kok bokongnya kamu? Kalau bokongnya kamu jangan di sini. Ini tangannya ini gimana? Ini anu kalau silo nggak bisa ya? Nggak bisa. Oh tak silak nih biye. Maksudnya ditata nih lo. Nah, ini dipegang sini. Ini tangan ini gimana ini? Itu betul. Nah, ini terus? dipegang gini ya. Dilepaskan. Panahnya yang dilepaskan. Lu jari Pak kena limbu lho. Terus bisa apa enggak? Sudah paham apa belum? Sudah bisa aku bisa. Ayo diulangi lagi. Sabar. Kok kayak mulang guru apa jenenge? Capau to, Mas? Gawean paling ngangeli ngomong niken kok ejan tenan. Wah, ngono. Lah, ngene. Ini tangannya lurus, tegak lurus ya toh. Nah. Tangannya ke depan gini. Tuh, gini ininya dilepaskan. Ininya cul nodek kue enak nanti. Oh, jangan lego tenan. Penak toh? Penak. Andani kok. Ngomongi kok. Wis. Engko tak privat neh ning omah ya. Jangan merasa mak terata semriwi kok, Mas. Jangan. Hati-hati. Panas mentok aku Jen. Duduk sini dulu. Temennya aku. Ya ini ada lagi bintang tamu Soko. Oh, ada bintang tamu. Ya, yang gantengnya lebih dari saku. Tapi enggak mau. Lah apa? Aku sudah dibutakan olehmu. Wow. Tapi enggak mau. Mas Mio. Aku sudah dibutakan oleh. Ayo montor ya, Mas ya. Mio. Ayo Mas Mio ke sini ngancani aku sama Dik Niken. Kuk kemari kuk. Ayo mari lari. Mio kuk kemari kuk. Ayo lari. Mio kuk kemari kuk. Ayo lari. Amin. Ini lagu apa jane? Aja dipelera yo sak rambane. Yuk. Ini kan tadi sudah bisa ya? Teknik memanahnya? Iya sudah. Ya, kapan AA latih lagi ya? Iya AA. Telek. Telek-teleknya apa tadi? Aku nyawang kok HP kudu tak banting HP ku. Lah nyapo lho. Isine aku kingkeki terus teko kene kon dadi bat nyamuk ngono apa piye? Lah, kok sobat nyamuk iki? kok sobat nyamuk lho. Aku ki yo ngenge ono bar. Oh, mau mbek aku. Iki karo iki lho,
duduk kuwi. Napa? Ya umpamane kowe karo kono aku ya sak ora-orane olehno buta apa-apa ngono lho. Wong njaluk buta. Timbang ora ana. Enek ndek mau menungso kloget-kloget ke larva ning kono mau. Oh anu to sing nganggo klambi bling-bling mong to. Oh nggih bling-bling ngono mau. Joget-joget. Wah, mau enek. Lagi iki lho. Enek mong jane. Enek mau jane. Ning warung maling jan. Apik. Iki iki meh aku metu ora dandan ngene. Lho nyapa? Nganggo jas no. Kok iso? Lho eneng lanang eneng wedok aku sing dadi naipe. Oh. Masuk ra? Masuk. Lah iya, masuk ra? Iya. Lah. Heeh. Oh nek iki asline wis nek iki. Apa? Lho maksude wis padha karepe ngono lho. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu kowe Dik Akbar. Alhamdulillah. Dik Niken. Wajan matur gunging panuwun. Sampun paring tinimbalan dene panjenenganipun Bapak Edi. Bapak Dewan Bapak Edi Santoso. Anggota Dewan DPRD Dapil Komisi 4. Nggih, matur sembah. Kowe rene, Nduk. Kowe yo aja cedak-cedak Akbar kuwi ketoke meneng ning ganas meteng lho mingko kene. Astagfirullahaladzim. Aku dilokne pria yang tidak baik-baik saja. Alah ora tetep bagus, bagus. Kebak ing tata krama kok. Iya. Heeh. Dik ini kan mau menemani itu. Mau, tapi nanti aku digondol mulai gimana? Kamu takut apa gila? Nyuwun sewu lho Nduk, lah nek iki kan isih arep belajar lah aku wis loro Apa nih? Sitok banci, sitok bengkel. Tapi sampean yo nafsu to mbek aku. Kowe iki nek tak anggit anak yo anakku, yen tak anggit adi yo adiku. Akbar petuk mbiyen ki isih cilik wis ndalang lho iki. Masa? Acara teng provinsi Jawa Timur keliling Padang Bulan ngenderekke Pak Edi Brojo mbiyen. Sampean ngerti napa sebabnya aku wit cilik kok ndalang padahal bapak ibuku tuh dalang? Sebabnya aku mbiyen pas ning kandungan ibu sering dikirimi mic. Lho. Dikirimi mic. Wireless. Mike piye? Wireless tanpa kabel. Warnane apa? Warnane apa ngono kuwi? Mbuh rapat tamat aku Dik. Aku ki sakmono uga, Ger. Aku sakmono uga nyuwun sewu Meo kan kembar. Lho. Meo kembar. Oh, heeh. Terus sing adiku tak tekoni besok kowe nek lahir ning alam Padang pengen dadi apa? Pengen dadi arsitek, Mas. Sebabe pengen gawe omah sing gedhe to rombo ora kaya ning jero kene uyel-uyelan. Aku yo duwe cita-cita. Apa? Aku pengen goleki teko sak yahin kene uyel-uyelan. Bocahku yo duwe cita-cita. Apa? Aku pengen mlebu metu lah tak inceng kok malah ngidoni. Aku rong paham sing dadi pikiranmu kuwi aku. Mosok rong paham. Balenono sithik ngas. Kono yo duwe lambe ning ndas. Lho piye kuwi? Meletek ndase. Gung paham aku, gung paham. Kok tak WA? Heeh, gung paham aku. Wewe niken urung paham kowe. Aku urung paham, aku karo niken nak wong polos to. Oh iya. Piye-piye urung genah apa piye Dik ya? Urung. Alah. Nek wis genah pale ade cekakaan ya Mas. Kudune izin lucu ya. Lucu. Ndas gundul kuwi mau ya. Ndas gundul. Wah, paling tuyul paling wi. Lambene meletek di sirah. Heeh, lambene buyumu kok kaya kuntilanak to, Nduk. Kudune yen lagu iki engke aja dipleroki. Heeh. Ya nyuwun sewu anu hadrohe wonten Mas. Gamelan karo iki. Lho iki enek ngorjene. Oh iya. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Kok meneng bae kok ora ngadeg kowe? Lah jare selawatan ki aku mesti lingguh lho. Iya maksude karo nggih sepote sliramu. Jelasno to, jelasno to kacang Mas sing jelas. Lakumu biasa lho, Nduk. Kowe iki biasa bareng bar lungguh kono mlaku malih centit-centit kena apa ku? Lho kan ben cantik kan feminim, wanita feminim. Mana sih kamu wanita iki yen feminim ngono ya. Dadi mlaku bareng ngono ya ngene iki. Wajar. Wis kenal apa urung to jane?
Saling kenal apa belum sampean sama Dik Niken? Aku ki gong pati kenalin mbek iki. Salaman sik, kenalan sik. Aku ki mbiyen raiku Bagus. Bagus. Bagus piye to? Bagus. Ingkang mapan ana sajroning wana Dandaka. Ingkang mapan ana sajroning alas Dandaka wonten salah satunggaling wanodya. Wanodya utawi wanita ingkang apa paes wanara. Lah sinten to punika tan asanes Wanodya mijil saking pertapan Ngagrastina. Atmajanira Begawan Gotama nenggih asesilih Dewi Anjani. Dewi Anjani nedeng tapa nyantaka, tegese tapa tanpa beda kaya kodhok wonten ing tlaga. Tapa nyantaka tegese ora kena hamemangan lan hangunjuk yen ora ana dedaharan kang tiba ana pangkone. Kocap ana wujuding ron kamal utawi godhong asem. Godhong asem ingkang isih muda ingkang ingaranan sinom. Hanya rengi ron kamal dumawah ana pangkoning Sang Anjani ragap ya kadaharwani.
Sino karata mrehtar tamtu tamtuning utama titi tetep dadi pangubaning wadya tentreming ati tamtu kena dinulada diasilir wulan dadari lalu diwasane ngari lumakuning wektu dadi sasi kodrating Bathara riwusnya kusumaning ayu Dewi Anjani ndahar wujuding ron kamal utawi godhonge ngasem sami sakala nggarbini Dewi Anjani gancanging ingkang cinarita gelis ingkang munggel kawi deni rong garbini Dewi Anjani wis dungkap sangang condro hamarengi kocap ponang jabang bayi wis arsa lair aning alam padang inudrat saka keparinging Gusti ingkang ngakarya jagat kocap laire jabang bayi Atmajanira Dewi Anjani inggih wujud wanara seta tegese kethek ingkang wulese putih riwusnya nglairake wujudipun jejabang bayi Sang Dewi Anjani seda kunduran cenger tangise jabang bayi wanara seta jabang bayi wanara kethek ingkang wulese putih kocap tangise bayi ana madyaning wana dandaka rikala semana dumeling swarane bebasan kaya mecah sepining swasana mecah sepining alas ing mangke ana pandhita pepaes raseksa pandhita ingkang awarna buta ana pandhita buta kledang-kledang kang peparap Begawan Maruta giya mrepeki risang jabang bayi
satri prakara bodho kalawan bejo kang sar tatakane mati mungguh tumita mungguh dermolakoni Pandhita Karya Wangsit Bindha Gombang ngajabing tawang susah ngengin ngending kone miwang kali kangkung wekasane langit Jaladri isine bumbung wong mang lan gigiring bunglu lapalah iki jane anake sapa iki iki jane anake sapa kok mentala timen wong tuwane mbuwang anake ana ing sajroning alas Dandaka kene iya apa ya Slendra sing dadi rasaku slendra sing dadi jiwane Begawan Maruta aku Pandhita Maruta sing jejaga ana ing alas Dandaka iki Nger cabang bayi kang wujud wanara trima-trimakno ya nang trima-trimakno dene kuwi wiwit lair wis ora diopeni karo bapak lan ibumu ya pancene kodrating lelakon kudu kaya mangkene mbok menawa iki wis dadi tanggung jawabku tanggung jawabe Begawan Maruta aku kang bakal gembleng marang kowe cah bagus aku bakal gembleng bayi iki kanthi carane Begawan Maruta dhewe ing pamrih kowe besuke dadi satriya kang pinunjul ya le
wis iso brangkang wis ajar mlaku kok wis iso ngadeg bayi iki dipolo gantang ora ginawe rasa ulet kulite edane tanan wah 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 edian mentel sijane bayi apa rusak bayi kethek kok elok men loh malah ngenyek gembleng cabang bayi wujud Wanara Seta sedyaning kayun risang Begawan Maruta supados cabang bayi dewasane dadi satriya kang prawira kandel kulite atos balunge ana kaelokaning jagat dupi Den Pala Gantang ingkang wekasan Den Pala kalian wujudipun gada kalian risang Begawan Maruta bayi ora mati ning sangsaya sekti ora sirna ning malah sangsaya dewasa dadi wanara kang gagah prakoso
ngomong Anjarah kang puspitorum kasiliring samirana mre sekar kadung ngas gandanyo maweh raras renaning driya iki ana wewujudan tak waspadakake sikile kaya ora ngambah bantala tegese sikile ora ngambah ana ing bumi utawa lemah kowe kuwi bangsaning apa ndadekno sumurupmu aku iki bangsaning dewa utawa bangsaning Jawata. Lho, kowe kuwi dewa? Iya. Aku iki dewa. Mengko dhisik yen pancen kowe kuwi bangsaning dewa utawa Jawata, kowe kuwi dewa saka ngendi? Lan sapa sing dadi wewisikmu dewa? Iya. Ulun dewa saka kayangan swarga Maruta. Wewisik ulun Bathara Bayu. Ulun iki dewaning angin. Yen panjenengan ulun, ya panjenengan ulun iki mau sing memba wujute asalira Brahmana raseksa utawa panjenengan ingsun iki mau kang memba wujud dadi pendhita buta kang peparab Begawan Maruta. Ingkang gembleng marang jeneng kita Jabang Bayiwanara. Kagyatri sang kapirang prinangkul kinempit kempit dosang retnaning sawana ya si tukang malang ati ya si tukangen sing tias ya si tukang kudu kering sewu lepat
Adi Agung pangaksami lajeng kula menika sinten duh pukulun jagat nyekseni kiblat 45 pancer gandeng jeneng kita kang dadar marang ketrimaning urip nganti jeneng kita Jabang Wanara nganti dadi dewasa lan gagah prakoso sing dadi dedek kang sarta ragamu Seksenono panjenengan ulun bakal menehi tetenger kinarya pusaka marang jeneng kita Seksenono jagat saisine ulun paring tetenger marang kita Maruti ya Senggana. Nami kula Maruti nuwun inggih pun Senggana Dubu Kulun. Iya, pancen kaya mangkono. Kowe nggih. Lalajeng kula menika putranipun sinten Dubu Kulun? Maruti utawi Senggana cumadong dawuh. Maruti, Senggana ndadekne sumurupmu. Kowe kuwi anakku, kowe kuwi putraku. Apa iya? Mboten Bu Kulun. Kula mboten percaya Senggana mboten pitados. Sing menehi jeneng utawa sing menehi tetenger menyang kowe iki panjenengan ulun. Menawi namung paring tetenger, menawi namung paring asma menika sinten kemawon menika saged Bu Kulun. Wis ngene wae. Ngene wae. Aku durung bisa menehi katerangan sing gumathok. Dina iki ing ripalungguhan iki kowe tak utus Senggana tak kongkon. Nggih, menapa Bu Kulun? Kowe munggah ana kayangan Suralaya. Kowe takono karo para dewa kabeh kae. Yen pancen dewa ora gelem menehi wangsulan babakan sapa kang dadi wong tuamu utawa sudarmamu, kowe ngamuk punggung mapan ana kayangan Suralaya. Menawi mangke kula kuwalat kados pundi Bu Kulun? Kuwalat ki nek dewane bener. Menawi mangke wonten punapa punapanipun dhateng jiwa raga kula kados pundi Bu Kulun? Bathara Bayu sing bakal ndombani kowe saka mburi. Sendika ngestaken dawuh budhal dina iki.
pangudari diasreriwut Urwati rawat wawahati wedi lamun kauningan mring sang hambek ngumalati tanwandi binarati bloko kadoronan kang hambek juti weladala ya jagat dewa Bathara ya jagat pangestungkara Hastungkara sidam sekaring bawana langgeng weladala tublas iki ana wewujudan kethek utawa wanara munggah petrek-petrek ana kayangan Suralaya mapan ana ing repat kepanasan jenengmu sapa he wanara kalamun kowe bisa tata jalma manungsa aranku Maruti ya Senggana iya kowe kabeh apa bener para dewa utawa para jawata ya panjenengan ulun kuwi dewa panjenengan ulun dewa saka kayangan Karang Kaendran dene wisikku Bathara Indraya Bathara Surapati Bathara Indraya sang Surapati pancen bener kaya mangkono aku Bathara Brahma mijil saka kahyangan swarga dahana Senggana Maruti ana paran malang kadak ninggal marang Trapsila ninggal marang tata krama kang sarta yuda negara duwe gawe apa kowe mapan ana repat kepanasan munggah ana kayangan Suralaya kene jarine dewa kuwi wis ngerti sadurunge winarah sipate dewa kuwi waskita sithik sing dadi paningali kenang apa kok takon kekarepane titah kenang apa kok takon kekarepaning jalma kowe kabeh dewa do kucluk cik kata edan kowe ayo prasajan wae bloko jujur apa sing dadi sedyamu Senggana Maruti yen pancen dewa kuwi wicaksana mara gage tuduhna sapa sudarmaku sapa wong tuane Senggana sapa sing dadi wong tuane Maruti sing ngerti bapake munyuk ya sapa Maruti dewa ora ngerti dewa ora nyumurupi sapa sing dadi bapakmu sapa sing dadi sudarmamu mbuh ora idep janji dewa ora nuduhake sapa wong tuaku sapa bapakku kelakon ana dewa tak nggo kesek ndase weladala kowe kethek nyidam marang neraka jahanam ayo jogeta kabeh para dewa tak kendangi dina iki
Dewa Sugata marang sureng prangubani aromarum ngemban ing ngawiyat narada ngebalani ladalah pragenjang pak pong buk bolong kali cedhe ngetani line sate gule enak rasane sinden ayu enak rasane adalah kayangan so geger niki piye to ki ha? Kayangan Suralaya geger mawuran we lah dalah. Musik. Kae lah kok dadi ana kethek putih utawa Wanara Seta ngamuk punggung Suratamtaha munggah ana kayangan Jonggring Salaka. Dewa-dewa padha bubar mawut, dewa-dewa padha salang tunjang. Bathara Brahma ngetokne genine lah kok ana dayane ngangin, satemah genine balik ngobar para dewa-dewa liyane. Wola layak. Ya mau dipati barang ya ngono. Isih sore kok wis ngantuk. Apa njaluk ora jangkep bayarane? Ora gumun jebul kethek putih sing ngamuk punggung munggah ana kayangan kae lho lah dalah lah kok ana sing ndekengi
sing ndekengi ora ana liya dewaning angin ya kuwi Bathara Bayu. Piye karepmu Bayu? Kowe iki jane rombongane sapa yu Bayu? Kok kene melok kono melok? Coba tak pilih anak perpekane Bathara Bayu sing ndekengi kethek putih sarta ngamuk punggung ana kayangan. Karepe piye? Kula wonten dawuh Dhuwulun. Kethek putih sing ngamuke sing mbotohi kowe, lakar kados mekaten. Wanara Sita minggah wonten kayangan ngamuk punggung niki wau sing ngajangi Bathara Bayu. Kowe gendeng apa piye to, Kayangan kahanane ayem, kayangan kahanane tentrem. Kok mbok gawe rame iki karepmu piye? Dicucukne kali biayane. Nyuwun sewu Pukulun. Piye? Paduka Pukulun mirsani Senggana ampun ngantos ngagem netra Walaka. Nanging kula aturi mirsani kanthi netra Pramana Jati Senggana menika sinten, Maruti menika sinten. Wanara Sita utawi kethek putih ingkang ngamuk punggung menika sinten? Senggana kuwi. Ayo mbuh. Wis ngene wae. Senggana dina iki kon madhep marang Hyang Pramesti Guru. Ning kowe kudu bisa, ibarate kowe sing gelar, kowe ya kudu bisa nggulung Bathara Bayu. Nggih. Kula ingkang dados paseksen Pukulun. Ya, bagus. Yen ngono ayo. Senggana Maruti kethek sing ngamuk iki mau kantinen lajakan gandengen tangane madhep marang Hyang Pramesti Guru. Dina iki uga. Sang Maha Yekti sakpusing semedi mungguing pacaraban danguwaning ali ong
jiling sasongko saking anggraning harga karenantyasira alon hangandika wong ilahing sekaring buana langgeng lah kok dadi iki ana Wanara Seta munggah marang kayangan sapa jenengmu Heh Wanara nami kula nuwun inggih pun Senggana nuwun inggih pun Maruti Dawakulun lah banjur apa sababe jeneng kita Soroh amung mapan ana repat kepanasan kayangan Suralaya kene Senggana Dawakulun sayektosipun kula badhe nyuwun pituduh dumateng para dewa kula menika putranipun sinten Dawakulun lho mengko dhisik lah kenang apa jeneng kita takon Sudarmamu kok nganti munggah mring kayangan kula namung nampi dawuh Dawakulun ana sing merintah lakar kados mekaten sing merintah sapa ingkang merintah mboten wonten sanes kejawi namung kula Dawakulun kula ingkang merintah pun Maruti kala wau Bathara Bayu kula wonten dawuh yen pancen kowe kudu bisa ngudari kang dadi lelakon iki apa sababe kok nganti jeneng kita ngajangi marang Senggana munggah mring kayangan takon babakan Sudarmane takon marang bapake nuwun inggih sewu lepat diagung pangaksami sejatinipun Senggana utawi Maruti menika taksih kadang kula piyambak Dawakulun lho isih sedulurmu lakar kasinggihan lho lah kok ngono awit Senggana niku putra Paduka Bayu kowe aja waton ngomong ning ngomonga sing nganggo waton Bayu awit kula ngertos piyambakipun awit kula ngertos sejarah larah-larahipun Senggana utawi Maruti niki Dawakulun jeneng kita Bayu ngerti larah-larai utawa sejarah Maruti nuwun inggih kados mekaten rikala semanten Paduka Pukulun leledang wonten alas Dandaka Paduka Pukulun ngawuni-ngani utawi ngawruhi wonten wanita ingkang nembe tarak brata wanita kala wau nenggih pun Anjani satemah Paduka Pukulun tuwuh rasa asmara dhateng pun Anjani kala wau saksampunipun Paduka kasmaran Paduka Pukulun paring sasmita kanthi srana methik Ron Kamal Paduka sawataken dhateng Anjani Ron Kamal wau dipun tedha dipun dahar kalian Anjani gancanging cariyos Anjani Garbini saksampunipun marak saksampunipun Garbini utawi Anjani mbobot wujudipun nuwun inggih Wanara Seta utawi kethek putih ingkang ngadhep Paduka Pukulun ing ripalenggahan sakmangke lah napa to sababipun kula wani cawe-cawe awit Senggana menika lair tinilar ibunipun ingkang seda kunduran Dawakulun kula melas dhateng jabang bayi ingkang dereng gadah dosa dereng gadah luput inggih kanthi dasar kang sarta wewaton menika kula ngajangi Senggana tanglet ramanipun ngantos dugi kayangan Suralaya mriki dados cekak cukupipun Senggana menika putra Paduka cekap atur kawula sumangga menawi Paduka Pukulun badhe midana dhateng Bathara Bayu kula sumanggaaken Dawakulun
Bayu kala wau leres napa mboten? Leres napa mboten Adi Guru kethek putih menika jare Bathara Bayu anak Paduka menika leres napa mboten? Leres Kakang. Lho, leres. Inggih Kakang. Oh nggih pun nek leres. Dados niki anak Paduka inggih. Lakar kasinggihan Kakang Naradewa. Kadung tak belani ngaya-ngaya. Lah kok pasrah. Senggana Maruta kula wonten dawuh Hyang Adi Pukulun. Ya tetela kowe putraku, kowe atmajaku. Gandeng kowe dumadi lantaran roning kamal utawa godhong asem kang isih enom. Ingaranan sinom jeneng kita Senggana ya Maruti bakal tak tambahi tetenger Anoman. Sarta tak tambahi tetenger meneh Anjani putra. Ngaturaken panuwun Pukulun sampun paring pusaka nami dhateng jasad kawula. Padang tetrawangan raos sing manah dupi kula mangertos sinten Sudarma kula ingkang sejati. Anoman iya senadyan jeneng kita dikudratake wujud wanara nanging jeneng kita Anoman duweni kewajiban dadi utusaning adil. Kinen mangrurah satrumurka. Nuwun inggih Rama Pukulun. Nanging nyuwun sewu kepeksa Anoman dereng marem. Anoman dereng marem Pukulun. Alah bocah iki lho. Wis ro bapake sapa isih diparingi tambahan jeneng kok jek kurang marem bae. Kurang maremmu piye Anoman? Nyuwun sewu. Kula kinen mangrurah satrumurka utawi numpes angkara murka niku napa nggih ijen napa nggih piyambakan kamangka angkaraning bawana tiyang sukertaning jagat menika kathah punapa kula kuwawa ambrasta angkara murka niku wau namung ijen tanpa ruwang namung badan sapata. Lah banjur karepmu piye Anoman? Kula inggih kedah wonten sing rencangi. Rencang kula kedah sami-sami wujudipun wanara kudu padha-padha wujude kethek. Kados pundi? Ya Bayu kula wonten dawuh Rama Pukulun. Perintahno kadang-kadangmu para dewa kon madhep ana ngarsane ingsun. Senika ngestaken dawuh Pukulun. Kumlaring jagat raya gatong-tong Prabanya Surya sumirat ing samudra miyang Wanadri kabeh para putra-putraku para Jawata dina iki ulun keparengake jeneng kita kabeh para dewa nyipta wujude wanara
minangka dadi kancane Senggana ya Anoman kang bakal nindakake jejibahan luhur iki. Mekaten Dawa Kulun. Iya Bathara Indra. Ayo kabeh dewa, Bathara Indra Brahma kang sarta Yama Dipati, ulun keparengake muja utawa nyipta wujudipun wanara. Larapna ana ngarsaning sun dina iki uga Indra Brahma Yama Dipati. Taruna Hanudya sanes kala maka sakuti dumati masuki endawa kang akeh gunane bisane sembodo Anoman. Nuninggi Dawa Kulun. Mengko dhisik. Iki sing ana mburine Senggana iki jenenge sapa? Nuninggi. Kula dumadi awit pujanipun Pukulun Bathara Indra. Nami kula pun Kapi Indrajanu Dawa Kulun. Oh ngono. Nuninggi. Indrajanu lakar kasinggihan. Lah mburine kula putranipun Bathara Brahma, nami kula pun Kapi Anggeni Bu Kulun. Kapi Anggeni lakar kasinggihan. Kula ciptanipun Pukulun Yama Dipati. Kowe wanara setengah buta. Lho nggih. Kula ciptanipun Pukulun Yama Dipati, nami kula pun Kapi Wisakarwaja. Kapi Wisakarwaja Dawa Kulun ya. Mengki riyin Kakang. Kados pundi ya Guru? Mengki riyin. Menika maksih kirang jangkep Kakang. Lho lirik kirang jangkep maknanipun kados pundi? Jengandika Kakang Narada kok dereng muja wujudipun wanara, jengandika Kakang Narada kok dereng nyipta wanara. Mboten. Kula niki didedeke wis cebol. Nek nyipta kethek malah elek. Malah sangsaya ngrusak pasaran Adi Guru. Pun mboten, kula mboten kethek-kethekan. Kakang Narada mboten kersa nyipta wujudipun wanara, mboten kersa nyipta wujudipun kethek. Mboten, sekali mboten tetep mboten Adi Guru. Kados pundi Kakang Narada? Lho, kados pundi menawanipun? Kakang Narada kedah nyipta utawi muja sawijining wanara. Mboten.
Ora arep kethek-kethekan. Ora arep munyu-munyuan. Sekali mboten tetep mboten Andi Guru. Nggih pun Kakang, menawi mboten nggih sampun mboten dados menapa-napa. Sik ta Ki, ngosik ta. Iki kok guluku gatele rame jane ngopo iki? Jer celekat-celekit. Jane klambi kuwi ya wis tak londrekke jane. Iki jane kok teng minggrang-minggring jane napa? Kok ora penak. Lho, apa iki? Kados pundi Kakang? Kula mboten nrimo niki. Niki mesti wonten sing maeka kali kula. Nayak githok kula kok ngrasa griming-griming. Bareng kula toleh niki wau kok wonten wujudipun wanara utawi kethek. Niki wau nalaripun kados pundi Adi Guru? Ha inggih. Kula ingkang maeka, kula ingkang ngreka daya Kakang Narada. Lah ra tenan to? Serik. Kancane anak-anak kethek terus aku mau duwe anak kethek serik. Kedah adil Kakang. Oh nggih pun, nggih pun. Lah niki wau kethek dedeke sak kula mung sak cebol. Niki wau dumadi saking menapa Di Guru? Saking ron nila Kakang. Mengke riyen ron nila niku godhong nila nuwun inggih. Sing wohe bunder cilik-cilik nika inggih Kakang. Tek elek men perantarane. Nggih pun mboten napa-napa. Ora apa-apa. Kethek sing dumadi lantaran saka godhong nila. Seksenana tak paringi tetenger kapian nila. Matur nuwun Abi ndasmu we. Wong gur sak cebol nyeluk bapake Abi. Sampun Kakang. Nggih, sampun kula paringi tetenger wujudipun nggih kapian nila awit saking dumadi godhong nila. Iya. Anoman. Nuwun inggih kados pundi Dabu Kulun? Handadosaken bingah raos sing manah. Sampun dipun sembadani pinaringan kanca utawi rincang wujudipun wanara-wanara menika Dabu Kulun. Iya. Anoman padha-padha mula dina iki jeneng kita Anoman sak kanca rawangmu kabeh minangka dadi dutaning adil. Hambrasta memalaning jagat nok-nok ngestaken dawuh Rama Pukulun. Anoman kula wonten dawuh. Dina iki uga jeneng kita enggal muduna ana ing Madyapada. Sira sak kanca rawangmu Suwita ngabdiya marang ratu kang dadi titise Sang Hyang Wisnu. Mbarengi lintang aliyan. Muga-muga anggonmu sak kanca-kancamu wanara Suwita utawa ngabdi marang ratu titis Wisnu bisa andayani jagat iki bisa manggih ayem lan tentrem Anoman. Kaca
langenira sang nar pati lampah hira alon kinarabat badaya yuwarna nira Kakang Narapati Sugriwa kakang kula wonten dawuh tinimbalan dosinipun animbali kula pun Narapati Sugriwa padha becik sak tekane Kakang Narapati ngabiyantara marang panjenengan ingsun kakang nuwun inggih niskala anggen kula ngabiyantara sinuwun dene sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun Rama Wijaya sesembahan kula donya prapteng delahan. Iya Kakang Narapati banget panariman ingsun agawe bombong gambira marawata suta-suta jroning nala ora liwat pangestuning ingsun tampanana Kakang Narapati. Nuwun inggih kawula pundi dados jimat paripe sinuwun dosinuwun ketitik saking lekering wadana jaiting netra kang sarta tepunging wimba wonten perkawis ingkang sinandi wonten telenging ati kula saged hanggagapi mbok bilih sak mangke paduka nedeng gembol perkawis ingkang awrat
mbok menawi magepokan kelawan Kang Garwa Rekyan Dewi Warasinta ingkang sampun sakwetawis candra utawi wulan kacidra dening Ratu Angkara nenggih Rahwana-raja utawi Dasamuka saking nagari Ngalengka. Dosinuwun jimat pepunden kawula donya prapting delahan. Menawi paduka sinuwun ngersakaken gebak peperangan wonten negara Ngalengka, kula Narpati Sugriwa sakwadyabala kula wanara saking Guwa Kiskendha sagah dados cagak minangka tuwak mbrasta wujudipun angkara murka ingkang dipun sarirani dening Prabu Dasamuka sakwadyabalanipun. Semono kawigatenmu marang panjenengan ingsun Kakang Narpati punika taksih dereng paja-paja Dosinuwun. Punika taksih dereng paja-paja menawi dipun traju kalian lelabuhan paduka dumateng kula. Nalika semanten kula Pancakara kalian Kakang Subali wekasan ngantos kecepit wonten wit asem dampit. Sugriwa ora isa obah, Sugriwa ora isa musik menawi boten wonten pitulunganipun Gusti lumantar asta paduka sinuwun Rama Wijaya mesti kemawon kula sampun dumugi ning pralaya. Inggih awit lelakon mriku Dawa slendra ingkang raos slendra ingkang batos. Kawula sampun janji, kawula sampun prasetya pejah gesang kula urip patine Narpati Sugriwa namung kula udhakaken dhateng Sri Rama Wijaya ingkang dados titisipun Wisnu Bathara. Permara reh mangoswanya ngambleng kadikaronaning kaswasiring marga Hamalagung Resang Ganda Mastrat maca lengleng lalu manguladi Surya mangrangsang wayah Surya mangrangsang wayah Umyus amara wayahanto Kakang Narpati Sugriwa kawula wonten dawuh Dosinuwun pancen bener ing ripalungguhan iki jeneng ingsun nampa jejibahan kang sinampirake pundak kiwa kang sarta tengen supaya njejekake keadilan kang sarta mbrasta angkara murka. Aku bakal ngluruk perang ana negara Ngalengka, tekadku wis dudu perkara katresnanku marang Sinta nanging iki perkara kewajiban ngiras pantes memayu hayuning bawana. Nuwun inggih sinuwun dasar katujuhe ngenu menawi paduka ngersakaken wadyabala kula wanara saking Guwa Kiskendha. Wadyabala kula sampun samapta ing gati sawega ing diri benjang menapa peperangan wonten Alengka Dosinuwun. Mengko dhisik Kakang Narpati kabeh kudu diitung kanthi jangkep diteliti kanthi permati aja gerusa-gerusu mengko mundhak keseluruh temahane kleru. Lajeng kersanipun paduka sinuwun kadosa pundi? Mangkene Kakang yen miturut pamawase Kakang Narpati Sugriwa sapa bala wanara kang pantes dadi utusan utawa dutane Sri Rama Wijaya inan lumarep ana negara Ngalengka nak yenake marang kawilujengane Yayi Rekyan Sinta lan uga idep-idep ngukur kekuatan saka negara Ngalengka. Kakang ngaten sinuwun kula gadah jago Sugriwa duwe jago wanara utawi kethek ingkang wernane abrit utawi abang panasanes anak kula pun jaya anggada sinuwun. Mangkono Kakang Narpati lakar kados mekaten Dwa sinuwun. Lah banjur aku nate sumurup ana wanara kang wulese seta kang tegese putih kae jenenge sapa? Oh menika to. Menika ponakan kula naminipun Anoman. Nanging menawi paduka sinuwun gugu watur kula ingkang langkung prayogi dados dutanipun Sri Rama Wijaya niku sanes Anoman, dudu Anoman. Nanging anak kula pun jaya anggada sinuwun. Anggada menika larine sregep diperintah ngetan ya ngetan, diperintah ngulon ya ngulon.
tur mboten nate kok mikiraken biaya niku Jaya Anggoda niku. Jaya Anggoda inggih. Benten kalian Anoman niku benten. Anoman niku seminggu sadurunge megawe niku pun njaluk DP riyin. Sapa Anoman? Pun to monggo. Ndahar atur kula Jaya Anggoda langkung sae timbang Anoman. Yen pancen mangkono Kakang Narapati, aku kepingin sowane kethek putih sing jenenge Anoman kelawan si Jaya Anggoda. Kekarone kinen ngadhep marang panjenengan ingsun. Nok nggih, Jayani lho kula wonten dawuh. Timbalono si Anoman lan Jaya Anggoda kinen ngabyantara ana kene. Lho nggih, dhateng sendika ngestaken dawuh yin. Dening utamane nata Garbuti bawa laksana Garbuti mangkon Dewa laksana indriya Agung kenya paringana kantining tumuwa salami mung ngawase eling-eling lukitaning alam eling lukitaning alam kawula wonten timbalan ingkang adhawuh Kanjeng Gusti kula Sri Rama Wijaya nimbali kula pun Jaya Anggoda semanten ugi kula pun Anoman Dosidewi Anoman lan jeneng sira Jaya Anggoda kawruhanana dina sak mengko panjenengan ingsun bakal ngutus duta kinan lumarap ana negara Ngalengka njajaki kekuatane musuh ngiras pantes nak yenake kawilujengane garwane ingsun Nyai Rekyan Sinta. Oh nggih sinuwun nggih. Tartamtu kemawon kula Jaya Anggoda sagah sumanggem jejibahan mriku. Prasasat nampi dawuh saking Sang Hyang Wisnu Bathara dewaning kabagyan dewaning katentreman. Kalilan kula nyuwun pamit badhe tumuju wonten ing negari Ngalengka dinten samangkiri palenggan sampe kula nyuwun pangestu musik. Musik aja kesusu Jaya Anggoda nang apa to? Kula sak selak prepet iya musik. Aja kemecer Anggoda nggih. Jaya Anggoda luwih dhisik Pangsulana sing dadi pitakonku. Lho nggih. Tanggel babakan menapa? Pesanggrahan Mangliawan kene iki nganti tekan negara Ngalengka ki adoh. Jeneng sira nyaguhi minangka dutane Sri Rama Wijaya mbutuhake pirang sasi Anggoda. Kuwi nggih. Menawi namung dumateng negara Ngalengka kemawon kula saged sak candra utawi sesasi lakar kasinggihan Anoman kula wonten dawuh yen Jaya Anggoda duweni kesanggupan jroning wektu sesasi bakal nggawa kabar saka negara Ngalengka saiki balik sira Anoman kira-kira duweni kesaguhan pirang sasi dadi dutane Rama Wijaya. Inggih kepareng matur Desidipun mboten kok nama kula menika ngejloki rega niku mboten. Kula sagah 15 dina utawi setengah wulan setengah sasi sampun beto kabar saking negara Ngalengka sinuwun setengah sasi 15 dina. Lho nggih
Sareng kula petang-petang wektu kula sesasi niku kesuwen sinuwun. Kesuwen. Kula saga minangka dutanipun Sri Rama Wijaya cekap 7 dina utawi seminggu. Seminggu. Lho niki, seminggu kula cekap wangsul dateng negari Ngalengka mriku Desiwin. Kula jabal atur kula ngajeng. Kula mboten namung saged 15 dina utawi setengah sasi, kula malah sagah 5 dina utawi sepasar sinuwun. Sinuwun, sinuwun. Kula inggih badhe njabel atur kula. Kula ngajeng kandha seminggu, mboten namung seminggu, nanging Jaya Anggada sagah 3 dina sampun beto kabar saking negara Ngalengka. 3 dina. 3 dinten sinuwun. Yayi Jaya Anggada sagah 3 dinten utawi 3 dina. Anoman sagah 24 jam sedina sewengi sampun beto kabar saking negara Ngalengka. Biangsa trek Kakang Anoman metu njaba. Prabasru kabrahan geget waja mlintir gumbala sugal wijiling sabdo Kakang Anoman piye Jaya Anggada karepmu piye sajake kowe arep golek perkara karo Jaya Anggada. Iya, aja seling surup, aja salah tampa. Apa to gunane, apa to paedahe golek perkara karo adhiku dhewe. Engko yen Kakang Adi jotosan, mengko sing keplok ki wong jaba. Kae lho, deloken Kakang Adi rebutan tanggapan. Lah iki lho. Mula aja kleru penampa ya, Di, aja kleru panampa. Nyatane kowe ngejloki regaku. Aku ngerti nek regamu luwih murah tekan aku. Ngono kuwi tegese kowe golek rai. Kowe golek perkara, yuk. Saiki ngene wae. Kowe Kakang Anoman kelakon dadi dutane Sinuwun Sri Rama Wijaya. Yen wis bisa ngalahke Jaya Anggada, aku ora kepengin regejekan lho, Di. Sumurupa. Gaman paling ampuh. Mono ora ana liya kejaba mung gaman kerukunan. Sapa wae sing dadi dutane Sri Rama Wijaya kuwi dadi hak kang sarta wewenange Prabu Rama Wijaya. Mbuh ora idep. Ayo aja kesuwen. Tandingana iki adimu dhewe Jaya Anggada. Kowe gelem minggat apa ora? Ora gelem minggat kelakon tak keset ndasmu. Weh, lah dalah ayo ngejak pirang jak adeni kowe.
ingkang pecah martabak bakti sarta kang bruken lan kami rangi mikir pawehing liyan iku pantas sira kurana kaki saratane kapru bisa. Hei. Anoman lan jeneng sira Anggoda. Aja mbok terus-teruske anggonmu padha Pancakara. Inggih nyuwun pangapunten sinuwun. Semanten ugi kula inggih nyuwun pangapunten dhuwur sinuwun. Sekawit senggana bisa dadi dutaning sun kanthi wektu 24 jam sedina sewengi. Lakar kados mekaten dhuwur sinuwun. Anggoda apa saguh ngungkuli panci kesaguhane Kakang Wanoman. Waduh, awrat raos sing manah kula sinuwun, kula namung sagah 3 dinten, mula aja dipeksa Jaya Anggoda. Dina iki tak temtokake si Senggana ya Anoman kang dadi dutaning sun. Senggana kula wonten dawuh tinimbalan. Waton sira teteken kanthi tekun mesti bakal katekan kang dadi sediamu. Nuwun inggih sinuwun. Prasetya kula mboten namung bondo nanging nyawa kula badhe kula udhakaken dumateng jengandika sinuwun. Bagus. Enggal lumarapo marang negara Ngalengka kanggo nakyenake kawilujengane Yayi Rekyan Sinta lan idep-idep neter marang kekuatan Praja Ngalengka. Uga aku titip wujuding ali-ali ingkang ingaranan ali-ali Sutya Ludira. Wenehna marang Yayi Rekyan Sinta kanggo tandha yen aku isih tresna marang Rekyan Sinta. Mara gage tampan ora ninggal budhal Wanoman. Kula nyuwun pangestu Desinuwun. Iya pangestuku Gumraja kaya banyu seduda. Mbarengi sintrang samirana muga-muga kasembatan kang ginayuh dening Senggana. Sintrang samirana